Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedaya jamaah, para bapak, para ibu, para adik, mugi-mugi jamaah panjenengan dipun tulis dening Allah, dipun tulis dening malaikat, dipun aturaken dhateng ngarsanipun Allah dados amalan makbulan indallah, amal ingkang dipun terami dening Allah, amal ingkang saged nyelametaken kula lan panjenengan sedaya selamat donya ngantos dumugi wonten akhirat. Dumateng sedaya ingkang derek salat jamaah isya saha salat jamaah tarawih, bilih sakmenika malam kaping 6 boten kraos kula lan panjenengan sedaya sampun duweni kewajiban arupi poso niku sampun gangsal dinten kanthi ikhlasipun penggalih, kanthi iman ingkang sampun wonten ing manah kita sedaya, walaupun berat rasane ngelak luwe kranten kita sedaya tiyang dusun, walaupun kata pekerjaan teng begilan kula lan panjenengan sedaya tetep gigih mempertahankan keimanan kula lan panjenengan sedaya kanthi saged nglampahi ya menika poso ana ing bulan suci Ramadan. Bilih fadilah tarawih ingkang nomor 6 ingkang sakmenika kita laksanakaken menika wa bilailati sati wa bilailati sati lan ing dalem wengi kang kaping 6 Aqtahu paring ing mukmin sinten Allah Gusti Allah taala sawabaman ing ganjarane wong tapa kang tawaf sapa man bil baitil makmuri ing dalem baitil makmur wa astaghfiru lan yunake ngapura lahum marang man apa kullu hijrin sekabehane watu wa madarin lan wedi. Fadilah tarawih ingkang nomor 6 kados ingkang panjenengan laksanakaken menika Gusti Allah maringi hadiah, Gusti Allah maringi kemurahan kagem kula lan panjenengan, hadiah ingkang disiapaken kagem kula lan sampeyan napa? Nggih menika hadiahe padha karo tawaf ana ing Baitul Makmur. Lah sinten sing tawaf nggih menika malaikat. Dados kula lan sampeyan ingkang sakmenika nglampahi salat tarawih menika ganjarane padha karo malaikat tawaf ana ing Baitul Makmur. Lah Baitul Makmur niku teng pundi? Baitul Makmur iku mboten teng donya. Baitul Makmur iku wonten ing aras, wonten ing sakndure langit sapitu.
Lah tepate tempundi kencenge Ka'bah, dhuwure Ka'bah pas umpama Baitul Makmur niku ambrol rutut, iku mesti rutuhe Ka'bah krana kenceng. Lah niku Baitul Makmur iki tempat napa? Nggih tempat berkumpule para malaikat, tempat tawafe para malaikat ana ing langit sapitu. Dados kula lan sampeyan ingkang dipun paringi hidayah, ingkang dipun paring kesadaran saged nglampahi salat tarawih malam tanggal 6 menika ingkang kados kita laksanakaken menika niku Gusti Allah nyiapaken ganjaran kados ganjarane malaikat ingkang tawaf wonten ing Baitul Makmur. Iku malaikat lho niku. Malaikat ku jelas mulya, jelas keterima ibadah. Lan Gusti Allah ugi nyiapaken hadiah wa yastaghfiru lahu kullu hijrin lan Gusti Allah wa yastaghfiru lahu kullu hijrin wa madarin lan setiap batu-batuan ana ing Baitul Makmur niku ugi nyuwunaken ngapura dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang purun poso lan purun derek salat tarawih ingkang malam 6. Alhamdulillah, mugi-mugi ibadah kelan panjenengan sedaya menika dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mekaten dipun lanjutaken benjing akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.